Wonten Mbak Niken, wonten Mbak Lucy. Nggih, coba Mbak Niken Salindri. Nggih, niki sing diantu-antu Pak niki. Niken Salindri. Dia diaturi jumeneng, heeh, miki penak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit bucal kan sine bebarengan. Arep perlokan malam Nduk Niken Salindri. Malam Om Mikit. Pripun sehat ya Nduk nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu isih pengen dadi dokter kecantikan ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Heeh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalau Nggih, kok. Cita-citane kadang tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Sakniki kelas pinten, Nduk? Saniki sampun kelas 1 SMA. Wih, SMA. Oh iya, Suwo pete biyen Siji SMA kaya. SD saiki SMA. Nggih. Oh nggih dangu mboten mangke nggih Om. Ya suwe ra ketemu sama. Terakhir SMP kelas 3. Oh. Tahun kepungkur. Nggih, tahun kemarin. Sopan nono daleme Pak Eko adalah Bu Mujiatin, Nduk. Nggih, niki acarane napa Om? Niki tasakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih. Lajeng tasakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dian. Berarti niki acarane kalih. Loro. Sing setunggale tasyakuran, sing setunggale pernikahan. Nggih kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umure. Amin. Halo Bunda, sehat selalu. Amin. Terus diberi rezeki yang banyak dan buat kedua temanten amine Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian, Nggih. Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Ngono kuwi ndongake koyo niku sing penting sehat Sepenting selalu. sehat selalu nih. Lah iya, tegese sehat ki ya ora mung sehat badane ning ya sehat pemikirane. Sehat tur waras. Lho, enten akeh Pak. wong sing sehat ora waras turut dalan Sehat. ora kelamben. Tegese sehat jasmani ning ora waras secara psikologi. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelala raine pating blonteng niku kan nggih mboten Ora sehat waras, pikire ora niku waras. kan mboten waras to Wong liyane pikire. iki do dandan ayu-ayu bagus-bagus kok. Nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. Alias wong Oh ngoten. Ning nggih, enek nggih, meneh sing mbah-mbahane wong iki ya enek meneh. Sapa? Titikane wong iki lak ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Mongko sewengi utuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong kan ya kuwi. sik. Lah kok iso ngelokno iki lho. Sik. Wong iki ciri khasé apa? Takon Takon dhewe. dhewe, sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku e. Dalang ya kaya ngono. Omong dhewe diwangsuli wong kuwi ciri khasé, titikane ora kuwi. Pripun? Nek ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh. Aku ki lho ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan kono Nggih, ki. nggih. Daleme Pak Eko kali Bu Mujiatin iku pundi Pak? Dijawab Ora. ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Baru terus dikandani Mas Dalang ngadoh niku wong ditakoni apa ternyata ora. Kowe mau ning dalem Pak Eko mangan gado-gado ora? Ora. Terus mangan bakso ora? Ora. Lho. Jebule ning kene nduk niken kandhani Walah. wis lorengan Berarti putih. jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Angger ditakoni apa wangsulane ora. Oh, berarti emang kelainan tipe ora. Oh iya, oh. Ngen kula mriko ki nek wong ning
neng wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa? Aqua. Oh, berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis. Oh, berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh, berarti nggih pun mari, Pak Sigit pun mari berarti. Kan biyen iki jenenge ya roti. Lah nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Asem maneh. Sesama wong golek pangan kok dadak ya. Ya sing waras ngalah. Nggih. Nah, iki nduk niken wis diantu-antu penonton jutaan penonton niki mboten ribuan niki, Pak. Nggih. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken? Nggih wonten pamundutan apa niki Om? Kata sanget untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh ngaten. Nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, cangkem. Mangke nggih wonten request saking Mbak Manten tapi mangke kur mawon pepeling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbak Manten. Oh, Mbak Kati nyuwun pepeling. Nggih. Ki saking Pak No Kulit, Petungrejo, Kuntoro Nadi, tanggane garing. Nggih nyuwun lamunan lestari Lintang Asmara. Oh, iki iki ben bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung nggih. Oh, siap. Karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Nggih, saking kula Pak Budi 35, saking Gendut Putih Tempuran. Oh ya, iya oke pamundutan. Kinanti. Ya. Tunggu seliramu Artek kireng. Ku tunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah iya. Wah, kaya baca puisi ya. Deklamasi. Wah, wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus nggih. Jambe Reng. Jangan membuatku bersedih sehingga menangis. Ngis. Ngis. Ngendi? Tangis kang Kok kusuk tok? Kok kusuke? Nangis nganti kebak donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisanku. Lah ya berarti kusuk dongane niku. Donga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Iya, Kopine. Lah kuwi lho. Wis dicepake goreng kuwi lho. Deh. Iki lho kopi. Alah mboten wong kula namung guyon kok Mas. Kanca-kanca Cakrane Iret karo sampean ki open. Sayang juga. Alah Pak, Pak Ikin ora apa bebas. Guyon senengane kok ya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dijupuk. Sing maringi kanca-kanca Cakrane Iret Pak. Nggih. Kuwi panas. Nggih. Mulane kanca-kanca hehe ngelingke awat ati-ati reng kuwi panas alon-alon. Nggih. Diombe.
Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah maha pengasih lagi maha penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah, ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entek nolek. Ayo Ren, tak keren. Bapak Hasan Gento Tawangsari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh iya. Wis direstui ae. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur bawake koper, munjake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to, Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali niki. Karo Duren. Nggih. Ning Rembang nangisi Mbak Lucy. Kon ngeterke ning omahku, diterke karo Mbak Lucy ning Rembang. Kowe kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono ya ya. Kanca. Nggone Mbak Lucy ora plek-plek nek ngomong sing apa. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya, heeh. Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. Sing terakhir ki apa ki? Artek kae. Apa lo kuwi? Sesuai, tak sesuai. Kan tak pilih yang kupilih. Gampang mesti cetok. tak pilih dunya akhirat. Kupilih dunia akhirat. Ora sago at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Nang ndi at? Ya Allah, ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bunyi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campur sari. Oh, mila to, Pak. Gue nek kon nyanyi Allah malah ngoten aku aja kula. Apa-apa kok blero, heeh. Aja nek kok nembang kentut kae blero. Nggih glegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip melih, Pak. Oh iya. Sama ngasih Nduk Nike. Terima kasih ya Miki. Nggih. Kene coba Nduk Lucy, Mbak Lucy nganti Nduk Lucy. Arep bar Nduk Liken gede. Nek Mbak Lucy tak undang Nduk gegeden. Gegeden, Pak, gegeden. Dicilikke, Pak. Kok dicilikke maksud apa nih sing dicilikke? Dicilikke dadi anu ora nduk ning ndi. Ndik. Suara suling Kumandang suarane.
Makan nuwun sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Kang Mas Katuran Pinara. Nggih, kala wau Kang Garwa sampun telepon kula. Kabaripun dalemipun setunggal jam sing mriki. Walah caket namung 10 menit kemawon wau nduk niken sampun wiwit sonten wonten mriku. Nggih kula Kados ngaten. Katuran Pinara sedaya kanca-kanca. Nggih, sami sehat ya Mbak Lucy. Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sami sehat sedaya. Semanten ugi panjenengan dos pundi, Kang? Pangestunipun Mbak Lucy sak kanca cakran ingkang sehat. Alhamdulillah. Panjenengan seniman kondang kang diantu-antu wonten mriki kalih Nduk Niken Salindri luar biasa sing rawuh dalu niki. Malam hari ini kebanggaan kanca-kanca YouTuber 50 channel lebih sowan malam hari ini. Bintang tamune jenengan Mbak Niken karo Gareng. Injih, ngaten nggih. Jogetmu kok beda, Rek? Mbak Lucy, Wonten dawuh. mboten ateges kula tumbak cucan mboten. Sampeyan pas ngadep mriki mau Gareng nih tung-tak tung-buk tung-tak tung-buk ngoten niku. Jadi kaya-kaya ngece, dikira jenengan kaya sapi dikene-kene iki. Dikira aku teronton. Dikira teronton. Bar jejer Mbak Niken bodine kaya midodari, jejer aku ngenyek. Nggih. Jawane ngono. Ayo ta. Modiar. Orang tau didoni sapi sampai melonyoh rupamu. Wong kaya iki ning Ponorogo. Nggih. Daleme Mas Eko karo Mbak Mujiati niki wis dulur wadon. Kanca kula niku urip teng Sragi niku nyun sewu. Nggih. Ngawula ten mriki wiwit sekolah. Oh, ngoten. Tanggi kareh Mas Eko niku padha sorone. Biyen sorone nggih. Lho lah sami kalih Mas Eko Mbak Mujiati niku pokoke kanca plek. Ini Pak Eko tuh perjuangannya luar biasa. Nggih. Sampai di titik ini tuh Pak Eko tuh luar biasa. Piyaine Segra, Piyak Semana, Prasojo. Lah makane Pak Eko sak niki ning dhuwur wis ora bakal lali karo sing ngisor-ngisor. Nggih. Piyai Loman, piyai ora iso. Lumo kula wau nggih. Lah bintang tamune Gareng pundi Mas Dalang tesih nganu tenggene Mbak Lucy. Nganu badhe kula paringi kenang-kenangan. Lah wau ngendika ngoten to. Alhamdulillah. Ngono ki. Kayu jati. Alhamdulillah. Dawane 2 meter. Betul. Loro wis ana tulisane Gareng tralala. Ngono kuwi. Loro 20 persegi loro no Gareng tralala. Lah kok ya pinter men lho Pak Eko. Lah turane pendopo ketokane saka penampa niku. Ora sak panggone pisan lho. Lah kirangan panggone kan pilih dhewe. Kira-kira mau tampa ora, Reng? Angger sak kijinge sisan ra masalah. Sisan karo ane engko teko kono karek tak dol ngono. Wong ora ukuranku kok gaweke aku. Lah kok ono jenenge Gareng. Anu Gareng tanggoku kok. Ora mate iki ukir-ukiran kaya boneka Gareng ngono ki lho. Oh, lah nggih. Kok terus marai meden-medeni lho Pak Igit iki kok ya. Lah niki juragan kayu kok. Lho lah ya juragan kayu. Loro. Lah niku kan hadiah spesial. Memang tuh ya wis dipesen. Lek sampean ngersakne ya gak apa-apa lho. Pak Eko ki awean kok. Tapi aku ngono aku wis tak anggono nek kowe kesusu nggonen ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Aku ikhlas ra mas. Ora iso wis ana tatahane Gareng. Wis ora eneng kok mukane teluk tulisane kok nyapok. Ya engko ndure kaya tatahan meneh koncone, dadi koncone Gareng ngono. Gak aku ora kesusu kok. KTP ku seumur hidup kok. Dadi rekene Mas Eko kali Mbak Mujiati niku tunggal mbah mriki niki. Iki kula mbah kula mriku. Ngoten. Niki Mas Sigit matur sembah nuwun sampun ngibur masyarakat Sragi Ponorogo pada umumnya. Sakek senenge kalih Mas Sigit kalih Nduk Niken niki rombongan Ponorogo yang pojok timur sana, wilayah Pulung cedak gunung. Niki wau ningali numpak truk. Alhamdulillah. Dugi mriki Mbak Mujiati. Tanggane Mas Nanang HP nek Pulung. Estu. Tepuk tangan kagem sedaya penonton ingkang rawuh. Matur sembah nuwun sedaya rawuhipun nderek nyengkuyung dulur kula lanang Mas Eko kali Mbak Mujiati. Mugi-mugi sing diharap budewan tansah guyub rukun. Sing abang, sing ijo, sing biru iku mbiyen, tapi sakniki nyawiji bangun desa bersama-sama. Leres tepuk tangan untuk masyarakat semuanya. Tur penjenipun Pak Eko lek kagungan kersa ora baen-baen. Sinomane do kompak-kompak kabeh Sinoman Cakrawala Sragi. Cakrawala Sragi. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinoman Cakrawala. Niku napane cakrane ngrat, Pak? Niku sing warise. Sing warise.
Jadi ketika kita bersyukur masih ada Sinoman Karang Taruna, karena ini merupakan simbol persatuan dan kesatuan pemuda dan pemudi di Sasragi. Niku jelas anak-anak pemuda niku sami capek sekali karena Pak Eko kagungan kersa kapan niko. Jadi mungkin dikirimi lagu mungkin nduk niken kan perform nyanyi malih. Spesial lagu ambiran spesial untuk konco-konco Karang Taruna Cakra Wala. Request Sinuman Cakrawala kalau mau Mbak Niken mau Lestari. Oke, siap mungkin. Tapi Lestari pun budal ten pasar niki. Pasar nggo tuku wedi ngebruki raimu. Diganti Lesmono. Bapak marah. Aku ora marah. Trah niki megelake kok. Megelake niki. Dipijet. Sampai mau pun suwateng kalih Pak Eko. Lho ya genah durung. Ndi Bu Mujiati ndi Bu Dewane sing ndi ngono lho. Bu, sehat nggih Bu? Kok ya ora enek sing mantuk to? Mantene ya ora pirsa sampai teko kene iki sing ngundang awakmu ado-ado iki kok kene mantene putrane Pak Eko ya ora roh. Mas manten, Mbak Manten. Elvina. Nggih, Mbak Vina. Lho. Sing ndi coba? Sing ndi? Pokoke angger jempolku ki engko mandek, berarti ya kono kuwi Ya panggone. coba. Mbak Vina. Geng dalu kalian garwanipun. Sugeng dalu Ibu. Mantuk kabeh, syukur ora bingung kowe. Nggih. Wis ketemu. Durung lagi golek iki lho, Pak. Nggih. Beliaunya yang Enggak. kepakai jilbab. Keng. Nika lho. Ah, baju hitam kali garwa nika. Leres, terus mantenipun nika. Nika Ya, mantene sing kecer-kecer. sebelah kono. Piyayine ganteng, sing putri ya cantik ya Mas. Nggih. Pasangan yang serasi. Kayak Pak Sigit itu ibunya cantik, hidungnya mancung. Pak Sigit juga imut-imut. Pasangan yang serasi. Lah gareng. Gareng. Awake cuwilik, bojone gedhi sak tronton. Dope mati sisih. Kapan kaya aku no totok-totok rono to. Assalamualaikum ngono to. Niki napa Bu Gareng? Sinten niki? Badhe manggi Pak Gareng wonten mboten wonten gedhi rong aku. Kuwi ndek kapan, Rono? Wingi seminggu wingi. Oh, berarti wis mari. Kok wis mari piye? Wis ora ngene saiki ngene kok saiki ya. Amin. Nek kok bojone Gareng kok mlaku ning ngene iki. Lah nek ngene iki cethek geni rasa suwe-suwe no, Mas. Lah piye? Ndodok ngono geni langsung murup bel ngene iki kaya. Ngene. Wangine gedhe men. Mawos. Saderengipun Mbak Nike nyanyi meleh, saderengipun manten kekalih jumeneng kalih kula. Kula tak ngaturne salam khususipun dumateng sederek kula sedaya teng mriki niku sederek kula sedaya. Wis nek tak anggap ngono mergo wis tau manggon ning kene. Kula pujekne sedaya sing rawuh dalu niki mugi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Amin. Sing dereng pikantuk jodoh monggo-monggo mugi enggal pikantuk jodoh. Amin. Sing duda-duda ndang rabi entuk rondo. Sing jaga-jaga ndang rabi entuk perawan, nggih. Lah sing loro iki aku sing jibet. Anakku loro iki. Sing ndi? Klambi abang karo aku. Tak pengen nusul lho kuwi. Kuwi anakku karo Gareng iki dadine kuwi. Nggih, Pak, sira ora niat gawe karepe mung tombo pegel kok, Pak. Terus dadi niku kacuk karo kacik niku. Masa jenenge ngono? Lah ngecan karane iki si Waloya karane kacik sing kae Bambang karane kacuk kok. Tapi ora tau tukaran. Mboten, Pak, mboten. Ya mung Akur ya? sok geseh, Pak. Geseh piye? Kali omah mburi sok geseh. Kok karo Mang Guri geseh? Lah kula duwe anak lanang jenenge Waloya. Dikarani kacuk. Mburi kula niku Bu Prapti duwe anak wedok Susilowati paranepane Menuk. Oh, terus Kabar ke wingi tabrakan, Pak. Iya, tabrakan. Kok nek tabrakan sapa sing tabrakan? Kacuke Gareng nabrak Menuke Prapti ngono. Piye Gareng anak kacuke ora apa-apa, Menuke suwek. Menuk ki anake Prapti. Anak Susilowati. Susilowati. Iya. Kacuk anak kula. Oh iya. Kacuk ora apa-apa, Menuke suwek, Pak. Wah iya. Sekilan. Bapake mudyar tak. Mentu wala tak dulang gelungan aku dagelan sitok iki. Nggih niki. Kok iso ya kaya ngono kuwi? Tak kira Bu. Nggih. Nggih. Tronton. Iya terantan. Sinden.
Kon romantis lho karo aku nyapo. Nah, lah aku karo kowe romantis ki. Lah wong umpama mlaku ya wis wagu lho ngene iki. Coba mlaku. Nggih. Nah, tak takoni, badhe tindak pundi Mas Gareng? Jaran Pak iki. Gelem ora? Kok kaya Ngece. bagus-bagus dhewe lho ngoten niku lho Mas. Padahal Mbak Lucy itu orangnya cantik. Weh. Lah cobi nek Mbak Tiyang sak Ponorogo sampun pirsa bodi kula niku kados Niken Salindri. Bobot kula niku namung kawan dasa gangsal. Weh. 45. ping 3. Namung bandulipun 70. Lah dalah. Niki nyuwun apa Mas? Wonten pamundutan napa? Nggih, kathah sanget kula wau menika wonten ingkang nyuwun saking nganu nggih, Mbah Kati, Mbah Manten. Kula nyuwun pepeling. Nggih. Terus wonten kalih nyuwun podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Slindro songo. Saged. Ya mriki niku remenane podang kuning ditayuke. Oh nggih. Terus ditabuhi dibawani. Ya komplit no. Terus tabuhi sentere. Gajah-gajahan. Gajah-gajahan. Oh iya. Wis ora nggo gajah wis nang kene. Mulai nih. Tidak, Mama. Weh, kok kowe ngundang Mama? Pamrihmu apa? Gimah, parapane gimah. Oh. Gimah. Wong nyak-nyak kaya ngono ki rung tentu pinter-pinteran ora pinter dhek karo aku. Lho, lah pinter no aku. Kok wong lanang ki tetep pinter ya Pak Sikit ki? Ya ora, aku tetep bolone Mbak Lucy. Iya. Pinter Mbak Lucy. Pinter wong wedok. Bisa dibuktikan antara cowok dan cewek. Pinter cewek. Contoh Ilmu apa saja bisa. Coba Lah. Mbak Lucy tak takoni Nggih, nggih. matematika. Nggih. 5 tambah 5. sedoso. Pinter cepet. Gampang. 2 tambah 2. 4. 100 tambah 100. 200. Pinter. Lah pertanyaan gampangan. Lah kowe tak takoni kok iso? Lah nek mau ngono ya iso, Pak. 3 kali 7 dibagi 2 kali 3 dibagi 4 dikali 7 bagi 5. Pak 24. Ah salah. Salah. Mbok alon-alon Pak mau gur 5 tambah 5 ngono. Wis Mbak Lucy sing angel. 1 juta tambah 1 juta, Mbak. Ya 2 juta. Wah angel lho jutaan iki. Jutaan ya. Mang juta tambah mang juta, Mbak. Ya sedoso juta ta. Oh, lah kowe ora 1 jutaan, puluhan bae, puluhan bae. Iya. 7 dibagi 3 seprapat. Alah. Ngono kok ngaku sok alah. Mbak Lucy soal cerita. Ada penjual mangga. Siap. Mangga sekilo 5.000. Kalau kita beli 2 kilo berapa? Ya 10.000 toh. Pinter. Gareng. Siapa? Mangga sekilo 5.000. 5.000. Ya, siapa yang menjual mangga? Orang ngerti, 0 besar. Mbak Lucy tahu? Tahu? Ya tahu dong. 100 untuk Mbak Lucy. Mbak Lucy tahu kok. Yang jual mangga toh? Yu ngatem. Oh, pinter wong wedok. Pinter wong Gur wedok. muni tahu ngono kok. Mbak Lucy, gunung yang terkenal di Jawa Timur? Lah Gunung Semeru toh? Gareng. Siapa? Berapa berat Gunung Semeru? Apa? 0 besar. Mbak Lucy tahu ya? Nggih. Wah, Mbok 100. nek ngono sampean ya mumet Pak ngene iki. Kok iso? Lucy gunung sing paling terberat ana tertinggi ana ing Jawa Timur, Semeru. Semeru. Pak Igit, piro bobote Gunung Semeru? Abot banget. Abot banget. Takoni Mbak Lucy abot banget. Gunungmu Gunung Semeru abot apa pendek? Abot. Lah wong iki kong kali kong kok nek pertanyaan iki sing fair, Pak. Contone. Oh, Terus. ke sing kalah gendong. Cuti. Kudi piye wani pura? Wong wani hitungan jutaan kok gur gendongane ra gelem. Wani. Wani tenan. Modelmu Pingsut. anu napa ki anu mana? Lah apa modelmu ya kaya Apa? takir. Ayo, lho yo, terus. Nah, Endi? ya menang kowe wis dijilimot jempol kabeh kok. Kotrok. Udah geran ngayal kalan. Apa jedane? Nah, pitik walik sobo kebon. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Nah, bener. Bener. Ayo gendong. Gendong ta? Sing menang dek gendong aku ta? Gedong. Pitik walik sobo kebon ya Nanas. nanas to, Pak. Heeh. Ora pitik golek Ada. ora pitik golek pangan to, Pak. Ora. Gendong. Ora enak. Pangane sapa? Pangane sapa? Mapan. Iya, iya. Mapan. Wong sudah sumbar-sumbar ning Ponorogo kene iki dulurku kabeh. Iya, iya. Mutiar. Kok ora iso mlaku? Ternyata
ternyata Gunung Semeru berat tenan. Iya. Oh ya ora iso ngono lho. Kok dibedheki apa ya ora iso kok. Lha sego sekepel dirubung semut. Salah to ya. Kae lho mbok ya pinter ngerti salah. Operasi lagi pinter cah Ponorogo. Syukur ya. sego sekepel dirubung semut iki. Salah. Ora sego mambu to Pak niku. Ora. Mambu sapa? Gendong. Mudiar. Agak ora iso. Aku malah kaya Kaya sapi wis. Kowe ngerti iwak laut? iwak laut. Iwak kali, iwak laut ngerti? Nggih. Iwak apa sing buntute ning ngarep? Mudiar. Ayo. Ayo, mudiar. Iwak teri. Iya salah. Iwak Wow. Pak. Wah, iya. Hiu. Iwak. Wow. Iwak laut sing buntute nang ngarep niku napa? Iwak mangan iwak. Dipangan iwak. Sep, buntute tetep ning ngarep. Oh, gendong Pak Sigit. Ora usah. Gendong. Iwak apa sing gampang mumet? Iwak kokean pikiran. Mikir apa? Iwak apa sing mumet? Ayo. Iwak sing Iya. Iwak Wah. Ora ngerti? Iwak sing mumet no. Iwak sing lara migren. Iwak kok lara migren iki lho. Lah bar nyokot iwakmu buntute ning ngarep terus mumet sirahe migren. Wong kae ora migren malah bablas kok. Oh, ayo dibawani karo kowe ya, Rek. Nggih. Saged kula iwak apa saged, Pak? Ayo. Nadia. Ngopo, Pak? Nyapa kok langsung mundur? Tak kira aku arep bawa kok. Ayo gentenan. Ora pinter kowe kok. Aku gak pinter wis disia. Kok bolone dalange kok. Kok nyapa trah kancaku plek kok. Oke aku ro kowe wae wis ora masalah. Ya karo anakmu ya. Nadia wuju temong peksi. Terus kira. Kang Mas. Aku lho ta, Pak. Iya. Agawe talining tresno. Lumayan. Saya, Pak. Awake dhewe dilem. Sae nggih. Sae. Sae malih nggih. Nggih. Gareng sae napa sae? Gareng sae napa sae? Sae. Monggo keenggal diberangkatke. Keluargane rong lumpuk. Tindak Mekah Madinah. Amin. Tindak haji. Tindak wis suwe nggonku lalono. Nggih. Dan suwanten kok endah kok gemecek. Sone sing apik ya. Nek sonku ora iso ngene iki. Lah sonmu piye? Wis suwe nggonku lalono. Kuwi lek son kene. Glamber. Aku tuku son ora iso muni ngene. Piye? Wir sur wir ngor kurner nar. Kowe kaken eko. Gerir sir pordar. Nek umpama iki sambutan ngene iki yo gak kong koyo ngene iki. Ngene iki tes 1 2. Sonku ora ngono kuwi. Ter sartur duar halur dircorbar barbaribur sarsirkar marar aridir bayar kurik bersar markir darar kirsir kir dartor. Kuwi lek sing anggap aku tak buang sonku. Wah, kuwi nek nggo dangdutan apik neh. Apike piye? Piye? Om aku nyanyi. Masih terngiang di telingaku. Maksud tadi kayak ngono kuwi. Son biasa lah. Son biasa yang kita anggapan. Penting kan duwe son. Tekan ndi mau? Teko sound system. Goleki. Goleki si podang jenah. Saking juru kunci Klampis Ireng nyuwun pepeling lan pedang kuning ngaturaken kagem Bapak Eko sekalian Ibu Mujiatin sukses selalu. Nggih. Lalu Nano Ibu
tiba bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo Podang kuning buka saking kibot. Ayo Mas Doyik ya. Ya. Luar biasa lek ora cakrang ringrat ora iso tabuhan jedor-jedoran barang. iya ngono kuwi Terus jogete jenengan lincah. apik Gajah tak pikir. kaya wong bintangan dolanan bintangan ngoten niku Menunjukkan bahwa Mbak Lucy itu sehat, Ren. sehat Karena Sehat olahraganya murah meriah ya kuwi lari-lari. Lari-lari. Dan di Ponorogo ini ada kesenian gajah-gajahan, Mas. Iya. Selain riok niku nggih wonten seniman gajah-gajahan sing numpaki wonten, Mas. Gajah murep gajah-gajahan kuwi sing nyunggi wong. Sing ditumpaki wong cilik-cilik kopean ngono kuwi. Nggih. Di Ponorogo. kuwi gajah lanang wae wedok Yo ora mesti lanang no. wis mbok tiliki Kok iso iki lho? maksude gajah mbok tiliki nek kuwi lanang Sing nyunggi wong lanang. rasa ta wong wedok Telalene, enak telalene. Sok ben sekali-kali nonton reok gajah-gajahan ngono kuwi kene. Gentindut niken. Ya Reng ya. nggih nancake gendung penggemar sementen kathahe Wah, niken salindir saiki ning ndi ana niken. YouTube niken, TikTok niken. TikTok niken Wah, kuwi ning ndi ya Mbak Lucy. YouTube Lucy Brahman, TikTok Lucy Brahman, Bigo Live Lucy Brahman. Ya ora. terus Lucy Brahman yo ngendi-endi nyiarke kok Pak Aku bigo lho lek aku bligo. YouTube nyiarke Lucy Lucy. TikTok nyiarke Lucy masjid nyiarke Lucy Lho, ora sembrono. nyiarke mengke bintang tamune Mbak Lucy ngoten niku Coba nduk niken. Mbak niken Panas-panas mlaku orang gawa payung sandale diseret dramaane mlempung Surabaya keker Sineng Madiun Madiun Jakarta dan biru untuk merdeka. permintaan terbanyak Lestari itu. Oke. Wah, iya pancen ya tren tenan menika ingkang kripto sinten niku Lestari. Lestari nek mboten klentu sinten nggih Mas Wahyu napa pripun? Oh nggih. Oh, bukan. Heeh. Iya. Mas Weda. Berdua gitu ya. Nek lagu apa ya? Ayo sing kuwi. Oh, Mbak ini kan ya ben nyanyi laguku. Nggih, sakarepmu. Oh iya sakarepmu. Iki Lestari, Lestari. Apa? Pak Igit niki wau dawuh saking Ibu Pak Mas Manten kali Mbak Manten pas lagu Lestari dipun suwun tindak panggung. Cocok. Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko sekalian Sibu, Bu Mujiati. Nggih no. Sekalian. Nggih. Berarti sisan digenahke teng mriki. Iki Pak Eko arep maju sisan gawoke kayu jati sing ana tulisanmu gareng mau Rek. Koncone gareng. Oh kancane gareng. Pak Eko, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, monggo. Turuk. Aturan tindak panggung. Mangga. Bu Mujiatin, Pak Eko. Mbak Vina, Mas Dia. Dua. Monggo Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko kalian Ibu. Niki keluarga besar. Keluarga bahagia. Nggih. Pak Eko, Ibu, Mas Manten kali Mbak Manten sampun tindak
Jumeneng wonten panggung menika Pak Igit. Pak Eko Agus Supriyadi dalah Ibu Mujiatin dalah Kang Putra Mbak Elvina Widyasari lan Mas Dian Nur Cahyan. Leres. Dasare ya lulus ITS. Saderengipun anu Dek niken nembang mbok naik wonten pangandikan saking ibu napa bapak. Oh, lagi mbok ngatek jare keluargamu kok ya ngatek sih. Ayo Mbak Lucy bareng kok timbang dicorek kok kakak lho kowe kok. Ndak dicorek kok kakak Mbak. Iya rentuk warisan. Aku lek nyawang anu Mas Eko kalingan Pak Lekku sing anu kono, lor kono. Napa? Mulyono. Oh. Kancane plek ki padha rada ngono. Iya ngono kuwi. Piyayine yo. Kurus. Nggih. Apa iki kurusane kan Lah bagus. putune anu mbahku tak. Lah nggih, Pak, sehat selalu nggih, Pak nggih. Baik bagus batike sae, panah plek sae. Ngalem. Mas Eko hati-hati lho niki mantan copet pasar Legi. Ya ta. Mas napa dadak ngene ngopo lho? Kula namung senengane. Lah gayane. Ngene iki jenenge manten nganeh-aneh ngene iki lho. Piyai turah sembarang lho apa lho duit 50.000 rene arti. Lah mula kuwi nganeh-aneh, biasane iki nek manten 100 kok iki mung 50 kan nganeh. Kowe iki ora bersyukur wis dimene kok. Bersyukur Pak Igit, bersyukur Pak Igit. Kuwi dikai biru, engko nek tekan omah diimbu kei karbit engko dadi abang. Oh, dadi dadak tukone karbit sik. Sesuk dadi Wis tak santus. dongake dadi amal kebaikane Mas manten, lancar rezekine, dicatet karo malaikate, sok ben ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mboten ngersake swarga, Pak, ngeten iki. Mulai ndongake kok malah Pun gempa lho Pak wingi. nggih monggo badhe paring. Monggo badhe pangandikan kali Ibu, monggo. Monggo. Dicedhaki Mas, cedhaki Mas. Nah, digandeng, tangannya digandeng. Mantenan nyari tangannya digandeng. Nah, engko nek turu dipuk-puk ben angler maam didulang, engko nek ngentut diadai plastik ngono kuwi. Nah. Ngetokke akrab ngene. Monggo. Pangandikan. Dalem Mas. Oh, ngersake Cundamani. Oh, ngoten. Nduk niken Cundamani sik ya apa Lestari sik? Lestari rumiyin permintaan Monggo, Lestari manut. riyen nggih. Cundamani. Lestari riyen hukume Kanca-kanca ben rembukan Cundamani. Nggih, Nggih. menawi Mbak manten ngersake napa? Oh, manut. Lestari rumiyin nggih. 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 Engko Cundamani den dinut. Siap, Dinut siap. iki dhisik nulis notasi sik. Sik, pun. Manut. Iki kurang afdol nek Mas manten ora duet Lintang Asmara karo Mbak Nika. Kok Lintang Asmara mau nyuwune Cundamani ya. Lintang Asmara mau ganti. Oh diganti Lintang Lintang Asmara. Asmara. Wow. Ganti Lintang Asmara. Iki mau Masnya asine ameh nyanyi lho. Lho lah ya iki. Tapi isin Lah bar iki kan ora isin. Lestari. Tapi Son iki engko ra isin kok nduk sing Lintang Asmara. Soale jatahe cowok dhewe, cewek dhewe. wonten jatahipun piyambak. Heeh. Aduh. Monggo obros sing brosingke Mbak manten. Nggih, Bapak Ibu sekeca rumiyin wonten mriki nggih ndongake mantenipun rumiyin nggih. Pak Eko niku anu saya. Pun mulai kolom ben-ben nika. Lah, Open kesel. Oh alah, nggih sampun. Menawi nggih mboten. Tamu irene to. Piyai iki lek turah duwite. Nyapa piye? Nanggap awake dhewe jenenge ngene. Ah ora marem nanggap niken pisan tambahin. Oh ngono. Nggih. Napa lho Pak? Alah nggih. Nggih. Alah nggih. Nggih pun alah. Nggih, wong sugih kaya cek nyimpen duit 5.000-an barang nggih. Rupa yang nggawa rego. Lah engko lek Mbak Niken kan beda sawirane biru apa abang ngono. Lek awakmu 10.000 ya ora apa-apa to. Ya, Nduk, ya kowe sing biru-biru. Wis engko tak wenteri. Reng. Apa? Lho, ya lek lo masak gebok. Sik dilungi siji-siji. Oh, lah berarti Loro-loro sindene. Sindane buh jan koyo ngono. panas iki. Ngapa? Ya wis kuwi jatahmu ya wis 20.000 kuwi. Iya ra masalah. Iki sesuk iso dadi 2 juta kok. Mas Sigit, mbok menawi rezeki jenengan mriki niku sedaya bos sedaya. Bos ayam wonten, bos kayu wonten. Mugi-mugi mengke lek ngersakne Mas Sigit sak kanca saged nimbali. Teng Rembang saged, nggene Mbak Lucy Brahman nggih saged. Lewat Lucy Brahman Manajemen LBM. Nggih, niki tak kentone salamku ning Mbak Utami niki bos ayam, Mas. Nah, gane mbiyen sinukokne pangsit aku lek ra duwe dhuwit gane menehi. Engko dot kas wayangan Pak Bibit. Siap, ya. Oh nggih, siap-siap Mas Eko. Nggih. Aku ra salaman iki. Oh.
Enggak wis oh gak aku. Kareng jenengan kok aku sungkan aku. Bapak kali Ibu salaman mawon ragate iki. Gak usah. Aku ngene lho tak omong iki ora tak tampa ya tak tampa ke isin ngono ya. Lek ora tak tampa Mas kok luwih sugih sok aku. Akhirnya tak tampa. Ya akhirnya ditampa wong ya. Sesuk wayah pajak kok ya. Pun Mas, pun matur nuwun. Duit pun kok matur gepokan nuwun. kok. Ya Allah, ngapa aku isin ngene iki ngapa to aku kok diwahi barang ya Allah. Isin aku. Dilebokke ndi? Ya Allah, aku isin aku wis tak Mas Eko ya Allah isin aku. Ya Allah kok ditutupne ya Allah. Masalah Pak Eko ngene iki lho gak seneng aku. Ya Allah Pak Eko. Mbok kotak amale iki Pak Eko. Olah napa lho Bu nggih. Sehat selalu, lancar rezekinya. Awet ngomong anak putu. Terima kasih lho Mas Eko, mugi sehat panjang yuswa. Denganipun, nggih. Sampun. Nggih, sami-sami. Nggih, mboten wonten ingkang lali. Sampun, nggih. Kowe iki eneng kae. Maksudnya mbok nek tas enten pangandikan ngoten lho Pak iki. Oh. Iki Nggih aten alon-alon. Nyapa? Alon-alon. Sandale Pak Eko keri. Ora kleru sepatuku kok. Ben. Tidak paling anak wedok. Iki ya Mas Dian Iya. Dian Nur Cahyanto. Wah. Oh iya. Menika Begini. duet Lintang Asmara. Wah, coba sekalian karo Mbak Niken bareng-bareng nggih. Ora masalah. Cuman sebentar pinjem dinggo nyanyi gitu. Ya wis ben Mbak ya ora cemburu sampean nek jejerku Wis ngene, nek Mas Manten duet karo Mbak Niken, sini sama Pak D. Wedi ngerti Tak ceritani nabi-nabi sini. gila ngerti kowe. Ternyata wah swantene sae tur apal lagu. Bela. Malah mesake sing wedok. Lek kok nyuting. Nyuting tok. Nyuting. Lek Tapi pertanyaanku karo Mas Manten, sampean kok lagu iki apal tur nyanyine apik. Biasane karaoke-ne ning endi, Mas? Maksudnya latihane. Oh, etan kono. bahaya iki. Ning dalem iki duwe Studionya Pak, ada studio studionya. dhewe. Oh, studionya temeriku. Oh, Sing belajar bulike. Iya. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Mas Dian. Wah, hebat. Malam hari ini di channel berapa 50 channel lebih enggak? 50 lebih. 59,5 channel lah. Oh, klebu channel Kejebus channel Lucy Brahman official uga Mas Andika Multimedia Jakarta. Siap. Nggih. Mas Pundi? Tasnya enten Mbak Niken jenengan ngersake lagu nopo Mas? Mbok menawa lagu kenangan dulu saat pacaran. Oh, lagu lawas. Nggih, umpama pacarane iki ning kebon ya lagune Jambu Alas. Oh. Umpama pacarane ning kuburan ya lagune Kijing Miring. Napa? Bocah saiki kok Tak kira nek mesti lihat kijing. kebunku. Saiki lagu napa mengke ganti Mboten tembang. nenten, iki manut mawon. Oh, sampun. Sampun. Lagu si anu. Kersane Mbak Lucy nggih. Nggih, kersane Mbak Lucy kali Mbak Niken. Nggih. Nggih mengucapkan mawon selamat menikmati hiburan dari keluarga kami. Siap. Nggih, keamanan dan kenyamanannya. Amin. Demikian juga saya mewakili Nggih. selamat menempuh hidup Oh, baru, nggih, terima kasih. bahagia sejahtera, selamat kikuk. Nah, oke. Matur nuwun Mbak Nggih, Vina dan Mas Dian. Nggih. Jenengan semundi? Dintekke sisan wae. Ya, Sedekah seperti- sing ikhlas pun monggo. Oh, nggih. Pun. Gareng lek ora ngono mripate langsung biru. Tekna ya kepiye meneh kakakku lah sugih tenan iki. Lah Mas Dian iki pemborong kontraktor. Kelewatan Kondang. tok. Siap. Ketoke ngene ning bablas kok piye. Ora pagah dipikir. Iya, oke. Iya, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Amin. Muga. Yagane ya usul. Masalah nggih. Nggih. Matur suwun Mas Dian. Mbah Jan ya. Lagi lali. Rasah ra apa-apa. Mboten. Rasa iki nek sah. anu kanca-kanca nggih Mboten sah. ngendang. Mboten sah Mas, salah Mas. Malah jerone era mah. Nggih. Matur nuwun ben dikelumpuki kanca-kanca yoga sing dikeki yoga jatah yoga. Ha iya ben dienggo nyelengi tuku
apa kuwi tas. Kaos kaki. Tas cilik ngono ya. Cilik tok, nggih ada tisu. Ya ora. Dadi tase men seragam ora teng blesur. Wah, ngerti syuting kok ngarep bayu. Tas tok. Iya. Nggih Mbak Lucy kali Mbak Niken nggih jana. Malam hari ini luar biasa meriah sekali menika disimak kanca-kanca sedaya. Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu nyimak nggih Mas Febri Teater Lingkar, Pak Boymin Batu Retno yang Leganten Jakarta. Salam Mas Gareng. Pak Boymin. Nggih, sama Wonogiri. Ya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurwil Yogyakarta. Nyimak Pak Budi Guntoro, Mas Arif Beling ya, komplit. Coba iki tetembangan. Ayo, akeh lagune. Menika ugi wonten lamunan. Oh nggih, saking Mbah No Kulit. Oh, Pitunrejo Kuntoro Mbah No Kulit iki biasane senengane kudu mau malih lamunan ketemu Mbak Niken. Kemajuan. Ibu-ibu wong nyuwun selendang biru pun monggo dipilih piyambak. Selendang biru juga masuk. Nggih, lamunan nggih Mbak Niken. Oke, wis. Nggih, menika kanca-kanca CFC nggih selendang biru, kanca-kanca YouTubers sedaya kala wau nggih. Selendang biru. Kersane Adil dilayani sedaya mawon lho. Lho. Oh, wis Ini iki lho adik wedok iki. Ning kene sitok, engko sok nanggap neh ngono lho Mas. Iya wis to. Mas dirasani Pak Eko. Aku ndak marem ya nanggap Niken pisan nih ngono. Makane sok ben tak sikit wayangan neh. Nggih gareng ya sesuk ditimbali. Matur nuwun. Timbali sapa? Sing kuwasa. Sing kuwasa nanggap ya, Pak. Sing kuwasa nanggap bener, Reng. Kowe kok pinter le nyem-nyemi atimu dhewe. Nanggap. Tak seneng-senengke dhewe kok Pak iki, Pak. Oh ya seneng aku ketemu kowe wah Janes. Nah, selendang biru. Kowe iso lagune selendang biru ora, Reng? Selendang biru tetep ana janjimu. Iya terus. Depes mak aku nyawang selendang biru. Wis Wis. Eskar lo Mas. Sarjana karawitan. Sarjana karaoke, Mas. Alah. Etan kono. Tepuk tangan untuk Mbak Niken. Isih hafal laguku, Reng. Juga tepuk tangan untuk lagunya Pak Sigit. Wah, sae, Pak. Ini inspirasinya aku bar padu karo bojoku. Tresno kuwi semu, kowe aja nesu. Ngono kuwi. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Aku njupuk sarung terus turu ning emperan. Terus sedelok kon Lah, ya jadi apa ya kuwi jenenge wong gawe lagu. Aku ditundung mah kok aku tetep. kudu Wong apa lanang tetek kok. Oke, slogane kudu ngono, Pak. Kowe sampean lagune Pak Sigit sing sayangku digarap nggo Mayangkara. Oh nggih Mas, ya. Mas Mbak Dian, iki Mbak Lucy ana request nganu apa kuwi? Apa? Gajah sing lagune cewek gaul. Oh. Oh, nyuwune pas goro-goro. Oke. Nggih, niki mengke. Gajahe metune kok gara-gara. Oh Mikit, Dalam? niki mengke kula namung sampai limbuhan mawon. Oh, nggih, siap. Nggih, amargi nggih benjing bacot teng Surabaya. Oh, nggih. Nggih. Kowe bacot apa ora, Reng? Kula bacot, Pak. Ning ndi? Turu. Sampun apa? Malih. Sampun. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Om. Sehat Nyanyi selalu. nang iki nggo tuku blangkon kok blangkon apa jenenge tas siro. Klumpukke. Nah, engko ndak dieling-eling cateti nang kowe. Tak tambahi nggo tuku tisu, Mas. Tak tambahi. Tak tambahi nggo tumbas tisu. Makasih. Tak pasrahke Mas Bari 750 tambah gareng 100 850. Baru seket dicatet. Besok balik ke sak yuta. Oh iya. Makasih Mas Gareng kok lagu-lagu religi sing ambyar pas goro-goro. Ngaten Pak Igit, Pak Igit. Iya. Ki mau bar sak karepmu. Made in Rembang no. Ayo. Cawe sesaji mundak nampa duka. Ayo tak derekke mak.